Nah, saya misalnya kayak gue contoh toko tasbih, Gus. Nak tasbih mesti gue wiridan. Lho cara paham babi wong wiridan macam-macam sirik malah dosa gede. Ruwet. Enggak misalnya tasbih bener, bahannya tasbih benangi, sing gawe Cina, sing gawe non muslim. Enggak wong muslim mbok tukoni kulaan dadi sugih, mbok sugih wong non muslim dienggo kekafiran. Haram meneh kan? Ayo contohno halal. Mulane jari Imam Ghazali ning donya sing halal murni muk sitok. Banyu kolange cebok mbok tampani cangkemem tanpa gendeng. Gendeng wis masalah. Sampai sahabat iki kena mbok tiru. Sahabat iku anggere ana udan udan mlayu, 200 mbek ngombe, mergo nggo kafalah. Dadi ahalul halal al-ma'un nazil minas sama. Halali halal iku. Banyu sing langsung turun kok langit. Oh iku ora ana transaksi, ora ana apa-apa. Mulane badhe niki anggere ana udan mlayu.